Guys, medane jurang-jurangan kok ngene, jungkel-jungkel nggih kene perengan. Dhisik iki posisi ning dhuwur sing mbah-mbah kae ning ngisor. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Medane ngene iki, guys. Jungkel, jurang-jurang. Nah. Iki tebune wong ndi ya, Lek? Iya, Oh, alah ngene Mas Gin iki. Sing ngandeng mundu-mundu kuwi, gak? Oke, selet 5. Iki selit 5, karena selit 5 iki niki. Oh, alah. Selit 5, guys. Ngupet naro mampu ya. Giyup, guys, giyup. Ngiyup Ya, Mbah. Lha iki lek gak giyup iki lho, wis sak entuke lah. Nyerah ya, guys. Nyerah sak entuke lah mergae iki pokoke sak piye yo mampune. Gak sah ngoyo. Panas yo leren. Anut ki lho pawange. Anut Mbah Samiran wae santai ya, Mbah. Anut pawange ning kene sembridit, guys. Kene ngisor wit apa Mbah iki? Juar. Iya kita. Entang ya. Ngisor wit juar. Entang, Bud. Entang. Wekku mang kuwi lho ngira to mbok jahit rubuh ngidul. Entang apa? Ya Allah, panas. Pare, iya. Untuk 5 karung, guys, dhisik-dhekan, tapi urung bek kuwi. Cek. Sembripit. Mbah Mi leren, Mbah. Panase kok ngene, Mbah. Wis digomplang-plang. Montorku iya kok yo nggih ya. Cek iyup ya. Heeh. Ketok guys montore ketok kok kene. Montore nisor gedang kae kono. Bare wong arep nutokno. Intinya cara aku samsi ambek aku melok ya tembus. Kowe ta yo otot-ototan aku wis tangan kowe ngene kok. Walah nek awan ki nganu Lek, tebone iki cara ngono kaya Robotane ulet-ulet. ulet tek kuandel panas ning tangan ki rasane ngono. Panas pereh. Renggusan. Sampeyan tok pira Mbah Ran? Loro. Oh, apa Mbah? Iya kuwi sing dendam iki. Masa entuk Masa entuk loro. Kalau sablek setengah. Gampang tak ono pergi sawi. Sablek setengah. Oh, alah ya mbahku malah entuk rongsak, guys. Alah. Ki montor apa sing soleh? montore ngono mang bobor. Oh. Sing tegale Mbah nganu ki kuwi ya Mbah sing wong Tawangrejo kuwi. Mulurjo. Mbah Ran kuwi lho. Gak. Heeh. Baran wong Tawangrejo ki Iya. kocek ku mang. Alah melok kocek Lek. Nggone Mbah Lumadi. Iki nggone Mbah Lumadi berarti kulon iki. Yo padha ae yo medanane yo ngene, jungkel yo padha ae. Ngene iki lho. Lah iya lek saugel apa gak dijupuki yo. Piye? Ki montorku jek iyo kok tak terawang kok kene montorku jek giyupan. Kok setenge tekadu Gus. Ya teko aduh Mbah Kok nek. alang-alangan kene. Iya nek diedakno ya teko. Lah maksudnya mau ngetik kok kene nang. Ya ketok Mbah lha iki. Ketokno Mbah lho. Padang kok kena nek. Iya iki engko nek diingeti nek wis gak panas tenanan iki padang Mbah. Iki kan cara mono ki pas awan dadi silo. Mun nek disetel ning omah ngene iki yo puwadu nih Mbah. Ketoke ning kene peteng ya, mari kono-kono panas. Dene kaya Iki peteng. terus kowe nyeteng iki nang apene wong enak yo. Yo enak nek roh channele yo enak Mbah. Pokoke ra kene diparakno rono. Iya, sing penting iki roh channele apa engko terus diketik ning YouTube.
goleki temok. Alhamdulillah guys, akhirnya wis rampung. Desih untuk 6 karung. Alhamdulillah. Wis bar kae adikku. Wis tekan kono, kok kene elon-elon lah yo Mas, nyantai yo. Tak kon goncekno Mas iki lho guys. Aku juga patek prigel daripada Mas iki engko mlaku, mendingan tak kon goncengno aku. Aku dhewe ora patek tegen. Aduh toh, Wes susuk 10 ya. alah aku ora nggo dhuwit, aja mbok kei anu. Ora nggo dhuwit aku. Alhamdulillah. Bae sampean kene ya Mas, tak kayak kene. Kok ki mangan kene apa? Ki tak kayak elok ning jero Mas. Wes. Alhamdulillah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Elon-elon lah Mak Par. Alhamdulillah guys. Desih iki teko omah. Ampekane Jek. Lagi pas jam 1 lho kok walah ning dalan cara mulih mlaku tenan, semaput ning dalan. Panas nang kimpleng-kimpleng masyaallah. Lho yo blas ya nggih pisanan iki. Pisanannya tak omongi ya. Budal kan bar subuh cek rantak-rantak cek peteng. Lah Mbak Par kuwi, Mbak, aku mangkok tengah. Sing pisanan ki Mak Edian, aku tengah terus nguri Mbak Par. Gayane iki Dik, lho ngliwat kuburan lho. Ya padang Mas, ya nek lampune. Iya, lah tapi ya cek rantak-rantak. Lah aku ki yo njemborok ya piye. Lah teko kidulan ki malah nek kiwa tengen tebu, dalan iki kan malah peteng. Bener cek nganu ki cek peteng lho. Aku tok kono lho sengenge rong tukul. Lah jawane wong telu ki kemlancang. Ndek mben ki ya wis tau icir rono. Tapi kan dalane lho sing Madian Mbak Par kan wis tau melok icir. Tapi dalan jenenge wong nggawa motor karo mlaku kan beda. Kowe nek metu mbon tengah kuwi gak metune kudune Kaduan Mas, kaduan jere nek metu kono wong aku omong ngene. Elek Parijan cara metu ngene lek lumadi ngidul lho lal paraam ki lho ape ndi ngono ki. yo metu kene metu Lemah Putih gitu. Kaduan. Lah kuwi nek mlaku, nek cara mlaku ki jere enek dalan pintas terobosan tapi ditoni motor ki gak kenek. Motor Nek derek ning genengan nek gak wong prigel yo. Lah kuwi teko kono ki do klengak-klengo. Lah yo ki nek dalan ngepang enek sing rono nek sing rene iki sing ndi Mbak Par ngono sing Madian. Lah yo mbah yo yan piye yo ngenteni batore. Lah batur mlaku dinteni. Lah terus lek Parijan. Parijan Mbah Diraki ndeng-ndeng guri. Kowe ape kocane ndi? Ngene Pak Anggi ngono. Ya wes ayo bener iki rono ngono. Lah aku terus tenan kuwi. Dualan lunyu lamur dalane rek muk cilik nesek-nesek masyaallah aku pokoke nyobot ae aku. Dalan rek munggah medun Mas sing lek Parijan iki ngene. Walah lah motor beat kok mbok nggo nerak-nerak kok ngene iki. Tarah beat ki bane kan lunyu ora kaya motor sing ngono kuwi alah aja nek lek Parijan ngono do nangis wong telu kuwi. Lah piye wong wanjur terus munggah ki aku batinku masyaallah ki engko mulai wani ora mikirku. Terus nganu Mas, teko kono ki kebablasan aku ambek mbaone kuwi. Lah lek Parijan, lah aku kok mbok nut wong aku ki golek parkiran. Balik ae balik kowe. Lah balik nek dalan semono menggokno ndak iso aku menggokno motor. Wong telu dongkek ning galeng. Dalan lamur banget teneh lek iki mau joe nek sampean ngono aku terus piye nasibku aku ki ngono. Tenan kok walah lek Parijan iki. Lah kuwi ki lho melok mek apa? Jenenge ning omah tengok-tengok penak kok seneng blakrak teko kene. Walah lek yo pengen kok batore lek aku ki ngono. Terus tenan ngenggokno nggonku ngene Mbak Par nggone Mak Edian kuwi nang ngantek wong sing mlaku lho ngantek do teko kono kuwi tak omong. Iki mang aja kowe ngono aku wis wedi atuk nang kocak entuk sasak. Alah lek matur nuwun yo lek. Lah basa wis motor tak parkir tak kudungi jas udan yo Mas. Wis tak tinggal ngene iso gedang. Lah kuwi terus mlaku jawaku yo karo ngonten, sepatuku lunyu. Bleset lamur kuwi walah aku tiba njungok mangek kae. Solek Parijan lho ngakek ngono wis banting piye bokonge dibanting ning. Walah terus mulih iki Mang. Bojone Hani mah lho tiba iki melok. Mlaku karo Mbah Lani Mas. Ngesakno terus mulih kuwi jawane
telepon nganggo HP ku kon mapak sing wedok. Lah sing wedok kon mapak polahe piye? Dalan kok ngono kuburan iso, parake nindi yo gak tau. Ora tau mregawe walah, rupane abang ireng Pak Yanggi ngesakno. Ya angge iki yo entuk 6 sak, entuk 5,5. Digenepi 6. Mbah Lani yo entuk 6. Lah malah Mbah Samiran entuk 2 sak setengah. Apa keroyokan lho. Lho kok keroyokan piye nggone jurang-jurang peh nibo-nibo. Wae ngono Jan. Apa dak lho dak piye mbahku iki tak ra nyawang ora roh anu mbak sih mang tiba-tiba iku mang kok dak piye. Ngono. Enak wae dene lho. Iya enek wae dene dak. Aku awah lah terus mulih ki mang ngene, Mas nek cara mono sampean tak kon goncekno aku gelem. Purun Bu. Lah engko cara mono elon-elon lah Mas daripada sampean mlaku. Sing mlaku Mbah Lani, Mbah Ratemi, terus ki Bunari mbek mboke, Mbah Walah kok Mbekan Sawi do mlaku. Lah sing Mase iku mang tak kon goncekno tak terno teko omahe kono. Lek sadiem nek matur nuwun aku dhewe matur nuwun aku gak patek prikel digoncekno wis seneng ora umum ngono. Wong Ngawi. Lho gak tau lho Bapak rupane. Ndang mulih ki Dik wis karek mulih wis ngono kae lho limpek munggah iki ngene lho wah nuanjak ngene. Alah nek tak eling-eling ya Allah. Aku sampai teko omah iki deguyon mbek sing wedok lah ya. Dikeki swidak kemang entuk 5,5. Aku gak bekik Mbak ngono. Alah sing mangan sapa ngono Bu Yanggi iki. Terus lho swidak nek keterak tabung tek lengo. Sak kelom. Ayo. Nek golek setengah hari bangetan ya guys lah rekasane. Aku wis walah kaya-kaya kapok tapi golek dijak wong neh yo. Alah aku yo ngesakno jane. Tak terno sampai teko kono ku mang. Bu, lah aku gak nggawa nganu kan nggo capil karo bak ngono lho. Kuwi engko sing nggawa aku Mas, wong aku sing goncek aku ngono. Segaku ki tibake piye Mas? Tak gomble neh. Lah dikeki mangan nek. Lah mangan awan ora mangan lho Mas. Bar jam 12 langsung pletas setengah 1. Kuwi impleng-impleng ki bar ki. Ora mangan nek gak leren mangan rawet teng kuwi losu keder-keder perkara. Bu tembek ngadi tok. Aku wis matur nuwun, tak omongi Mas elon-elon lah ya, sing penting kan sampean sikile dawa, Mas yo nesek-nesek ini kan. Iya, Nggih. ngawur iki. Aku yo matur nuwun Bu ngono. Jawane yo pengen merga. Mergawe lah piye garapan baon jere yo gak duwe sawah gak duwe lho sih ngono sing basa diem ku mang. Nggite yo apik ngono. Ah, ya wis ngene yo guys, tarae jenenge mergawe iki rekoso urip ning desa nek gak gelem rekoso yo panggah gak duwe dhuwit. Ya rekoso ya ora apa-apa sing penting ki sehat. Wong ki nek gelem rekoso ki sehat, keringet iso metu, mangane seger. Ning ati ya ayem. Mulih wis sore ya. Lho, nek pikirku ya ngono nek cara ijek ya aku semayan mbek Mbah Lani, Dik. Mbah engko ngantek jam-jam 4 utawa jam 12 ya Mbah aku ngono. Ya ngono dadak walah proyek langsung entek wis bar. Ki mang kancane Dinda do rene. Wis coba. Lah ya. Tak kono-kono jajan ngono ae, Bu gak iso masakno nduk aku ngono. Lah ki mang masak apa wonge? Sop. Lah wong yo enek tahu, tempe, enek sop-sopan, enek apa ae wis karek ndeke kono masak apa aku ngono. Wis tak tinggal butuhe dhisih mang muk ngecupno sego ngene, guys. Dhisih terus nggawa blendrang kluweh ndek iki. Ngono kuwi wis tak gawa. Ki Dindah masakane Dindah ki. Oh, ngesop. Lah kok wis entek. Suwi ta omah-omah. Lah yo. Ya ora sakwise. Waduh, lagi untuk kunjungan kondi. Yo dan. Nyadran. Alhamdulillahirabbil alamin, guys. Mana babu ni apa? Oh, pendak pisan. 100. Oh iya, 100 Mbah Bun berarti. 100 buleke Pak Su kalau guys. Alhamdulillah untuk rezeki. Wah. Wis metu pletas wong ning omah enek Dinda ya dhisih ya ayem. Ki kan mulai libur terus ya Dinda ki. Dinggo ujian kelas 9. Ape adus keringet wijik kok ngene, guys. Wis, engko dilanjut neh ya, bontotku tak go mulih lho.
Alhamdulillah guys, Iya, dhisik wis dadu. bar mandi, ngono lah gak krungu ya. Meskipun nek dangdutan tapi nek dhisik omongan yo gak krungu yo guys. Iki dangdutan iki di apa tes, maksudnya iki di jajal ngono kae lho guys, dites-tes yo soalnya engko bengi hasil kumpulan sing diingi guys, hasil kumpulan rapat ning gone Pak RT. Iku ibu-ibu diharuskan melok nari yel-yel. Jadi engko bengi iki langsung lanjut latihan yel-yel. Mbah kuwi tuwek, mbah kuwi enom diharuskan ikut. Ngono guys. Nggih, pokoke nek gak ikut yo kedendan. Dadine melok ngeramekno sedekah bumi ning desane dhewe ngono lho guys. Engko nek gak dicara ngono, kuwi yo do gak melok kaya sing taun winginane kuwi. Do sak geleme guys. Maksud iki yo do gak semangat melok. Dadi sing ngiring gunungan iki yo cuma wong kuwi-kuwi ae, yo cuma ibu-ibu kuwi-kuwi ae. Sing liyane pokoke yo terus do gak melok nek gak dicara ngono. Lah ndek bengi kesepakatane pokoknya selain sing do duwe anak bayi, selain sing cara mono gak duwe ngopeni ibu sakit, yo kecuali melok ngono guys. Jadi nek wong kumang gak duwe cah cilik, gak duwe tanggungan ibu sakit, gak duwe nganu berarti nek gak melok yo didenda. Meskipun wong iki ora macak, maksudnya ora dandan apa, sing penting ki nganggo gamis melok mengikuti arak-arakan lho guys, melok ngiring gunungan, sing penting ki ngono guys. Jadi meramaikan acara sedekah bumi. Nek gak dicara ngono engko mesti ibu-ibu lah ya do males melok. Dadine aku sing ndelok ae, aku sing ndelok lah. Dadine kan gak rame, kesane gak rame ya guys. Jadi dhisik ki mbuh awake kesel ora kesel, tapi nek wayah engko bengi bar isak mulaine yel-yel ya tetep panggah ikut ya guys. Seneng kancane ki akeh, mbuh yel-yel iki mbuh narine iki piye ya dhisik gak paham. Engko yo karek ndelok engko ya guys. Maksudnya gerakane iki piye, ngapalno gerakan. Ngono lah ya panggah semangat ya guys. Meskipun awak kesel ngene iki lho guys, bar adus, bar salat, bar apa niki ape turu dhisik yo gak iso. Ape nang turu engko bengi latihan cah saiki turu iki gak iso iki guys aku. Yo cara ngono nek iso balesi komen-komen kuwi yo nggih tak bales. Nggih ngapuntene mawon sepurane sing kathah nggih. Komene iki nek balesi sampai piye yo guys, sampai terlambat, sampai kelantur-kelantur, kadang nggih iso bales, kadang nggih mboten saged bales. Tapi nek enek wektu longgar utawa dhisik wis bar mantuk kombaon ngono kuwi yo tak sempetkan balesi guys. Tapi nek sing konten sing wingi-winginane kuwi gak iso bales nggih. Pokoke sepurane mawon tenan guys. Yo berarti nek gak enek bales iki dhisik yo banget sibuke ngono nggih guys. Dadi yo gak terus rek iya pah ndek mben jerene minta dukungane, minta supporte, minta di like, komen dan subscribe. Jebule YouTuber iki nek wis sukses yo ngene iki wegah bales ngono. Tapi nek dhisik insyaallah nggih mboten nggih. Nek gak banget sibuke nggih tak balesi guys. Sak bales-balesane, sak muni-munine untuk kumbalesi nggih. Tetep nek enek waktu longgar tak bales. Kecuali awake dhisik wis banget kesele, wis banget limpeke, wis banget capeke yo guys. Terus kok yo gak enek waktu. Maksudnya sedina ning tegalan ning ngono kuwi yo nek gak pas istirahat, kadang istirahat sinyale angel ning jero alas iki, sinyale angel guys. Kadang yo gak enek sinyal ngono kuwi. Dadine kok terus males bales utawa wegah bales ngene jane yo ora. Cuma yo ngono kuwi mang kendalane iki nek ning alas kadang sinyale elik, gak enek sinyal. Kadang kok nek teko omah wis sore ngono kuwi terus ngupload sing ngopo ngono kuwi kadang gak sempet sampai ndelok komenan guys. Ngono kuwi yo, pokoke yo pira-pira kesalahane keluargane dhisik, pira-pira lupute ning keluargane dhisik nggih. Pira-pira piye yo guys, maksudnya iki
dhisik iki gak iso bales-bales sing tepat waktu ngono lho guys. Ya sepurane mawon ngapuntene ingkang langkung kathah ngono nggih. Wis mulai nggaruk-garuk guys, mulai gatelen dhisik iki. Tapi yo piye meneh yo guys, mosok wong ora mergawe, mosok wong kon ning jero AC iki terus pegawe apa? Lah nek pegawe ngono ning jero AC ora pegawe. Tapi tak nggo leren ndeknane enek seminggu yo mari. Angger tak nggone Tegalan yo ngene iki neh guys, angger keringetan gowes yo panggah gatel kabeh. Wis ngono kuwi gathuke ya guys. Sing penting sehat wong gatel ae. Digaruk engko akeh pereh ndrek wis. Sesuk nek ana wong ngakon ngene iki yo panggah gaspol semangat. Semangat golek dhuwit ya guys, selagi awake iki jek diparingi sehat. Wong doyan mangan mosok moh mergawe. Ora bayan suwale amoh. Doyan mangan mergawe moh kuwi jenenge wong keset, wong belit ya guys. Tapi nek desih kuwi, nek jere bapake desih, jere ibuke desih kuwi, ket cilik mula guys, desih kuwi wong doyan gawe, jinise wong petel. Maksude wong kon tenguk-tenguk ngono gak iso. Ket cilik mula ya semono guys desih. Penggaweane yo angon sapi, yo ngarit, yo ning Tegalan, yo mek rencek, ket cilik mula. Dadine bapake desih, ibuke desih kuwi yo wis cara mono wong ndek cilik mula wis peloporan. Dadi yo kerjaan ngene-ngene iki dadi wis gak kaget ngono, maksude wis roh carane ngono lho guys. Wis ngerti carane. Oh yo nek kocek iki ngene, nek ngabuk ngene, ngono kuwi dadi cul cilik mula wis melok serakatan ning baon ning Tegalan. Iki ora iki semenjak desih iki duwe bojo paksu, terus duwe anak Mas Agus, duwe anak Dek Dinda iki anggek iki melok terjun ning pertegalan neh ngono guys. Dadine yo seneng, makane desih iki seneng ngawur batur-bature. Lah ning omah yo gak tau metu babar pisan lho guys desih iki. Tenan ning omah gak pernah dek jenenge desih iki dolan terus nonggo ngene-ngene ning gone tangga-tangga niki gak pernah. Yo cara mono ketemu tangga iki yo biasa guys. Maksude yo gak terus apik sing ngantek kapiken kuwi yo gak gathuk. Adoh terus gak pernah tekok tangga kuwi yo ora gathuk. Dadine iki digawe sedang-sedang saja. Yo apik, yo menyapa ngono. Dadi omongan ki yo aja sampe nggunem kono ngomong kene ngono kuwi yo gak gathuk nggih. Engko ujung-ujunge apa yo dadi tumbak cucukan, kok akhirnya yo ditapuki wong. Makane desih jarang metu ki yo ngindari sing hal-hal sing ngono kuwi guys. Gak wani metu, mending ndang mergawe ning omah, mbuh ngelapis rawang, mbuh ngisahi basi, mbuh apa sing penting entuk pegawean. Metu ya sekedar metu, mbuh ki engko cara tumbas sapa, ngono ki engko petuk sapa ya nyapa, nyapane ya nyapa biasa, apik, tekok, ngono ki wis apik ya guys. Wong ki nek apik kapiken kuwi ujung-ujunge ya ngomong si A kae, ngomong si A iki. Lah dadi nek gak enek ora cocoke. Kuwi engko eleke ning kuwi guys. Ya kowe pernah diomong kae, pernah ngomong kae ngono iki dadi dienggo pengalaman. Dadi nek apik kapiken ya engko nek nuju sel, nuju wis slek ora berteman karo kuwi ya eleke diodel-odel kabeh ngono kuwi. Ya wis ngono ki lah guys, kehidupan ora ning kono, ora ning kene, ya wis padha ae. Sing penting awake dhewe iki iso njaga diri ngono lho guys. Endi sing sekirane iki elek, endi sing sekirane apik kan yo banyak pilihan to. Nek engko sing kira-kira elek ki yo ora usah dilakoni. Sing penting duwe kesibukan awake dhewe ngono lho guys. Maksude bener kuwi ning omah, tapi golek kesibukane sing bermanfaat bagi ning omah kuwi. Dadi aja males-malesan peh wis ning omah ngene-ngene gak iso desih yo. Ya tetep golek penggian daripada nonggo nggunem wong malah gak enek artine. Mendingan yo ning omah serap-serap serawang, mbuh resik-resik ning belakang rumah, samping rumah kene-kene. Dadi omah yo resik, awake yo sehat, yo metu sak metulah kuwi yo gak tek terus di anu wong. Wong ki senengane anggere gerombolan kono, gerombolan kene entuk-entukane opo guys, yo ngono kae ya. Sing penting ya tutuk ki dijogo, meskipun engko kadang wong ngomongan piye leh, metu sak menit ngono nek
apelek ya ora kurang dalan, guys. Sementing dhisik iki golek kesibukan. Ngene iki lah yang golek kesibukan, guys. Maksudnya kesibukan iki daripada ning omah tengok-tengok. Wong pekerjaan rumah ae ya wis beres, maksudnya wis bar kabeh yo. Enek wong ngakon apa yo dhisik mangkat meskipun kuwi jam 1 panase kimpleng-kimpleng lah yo panggah mangkat nyambut gawe ngono, guys. Sing penting ki yo awake diparingi sehat, diparingi kuat ngono, guys. Wis ngono kuwi lah kehidupan ning desa, nek gak iso njaga awake dhewe ya wis ngono kae. Dadi piye yo, guys? Kaya dhisik iki ket biyen mula kuwi enek wong ngajak ngene ngajak senam, engko tiap minggu ngono kuwi, Mbak, ayo senam karo aku. Pokoke nek hari Minggu tok ngono, jam 8 pagi mulai. Ngono kuwi gak tak nganu, guys, tak tolak. Ujung-ujunge cara senam yo. Kuwi cara intine yo contoh lah, suatu contoh. Cara aku melok senam. Yo sehat, yo cara awak ki yo sehat yo ngono, tapi engko terus apa yo guys, yo terus ning pergaulan yo. Pergaulane terus engko kancane ngene, nek aku gak iso tuku ngene. Yo terus piye ngono, tetep nek wong ki tetep yo teko ning kuwi barang. Yo daripada engko tak pikir kok sak gurine kok ngono, yo mending gak usah melok wong senam ae yo, guys. Meskipun mbuh piye nyetel HP dhewe dienggo senam kan yo maksudnya yo sehat ngono. Ora senam ning omah polahku ki wis kaya kekean ucul kuwi yo panggah sehat. Sing penting ki ngetokno keringet ngono lho, guys. Wis ngono ae nggih kontene. Sesuk dilanjut neh. Iki dhisik iki mang bar kocek bar nganu ngene iki golek info, guys. Sesuk ning ndi, Mbah? Sesuk kocek ngene sapa, Mbah? Cara metu yo ngono kuwi, guys, golek info pekerjaan. Sesuk ki ning ndi neh, nek sekirane aku iso ngalami, maksudnya dalane apik, ditumpaki sepeda motor ki yo nayoh, ngono kuwi yo pengen melok, guys, dhisik. Yo insyaallah sesuk enek pegawean neh yo, guys. Ngono nggih, kontene nggih, matur suwun sanget. Sing sampun support ning keluargane dhisik, sampun sayang ning keluargane dhisik, sampun like, komen dan subscribe. Bolak-balik matur suwun sanget dumateng panjenengan semuanya, dumateng family online semuanya, dimanapun panjenengan berada, yang ada di Indonesia maupun yang berada di luar negeri semuanya, semoga selalu sehat, panjang umur, lancar rezeki ini, guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.